Kena kayak mangan bengi. Mbak Ut, tekan di sama niku. Aku Afi. Lho kawan iwak sak pinakene lho. Ya Allah. Kena kayak mangan bengi. Wis aku tak mulai ya. Iya. Lumayan sok kayak sarapan kayak teh. Mbak Put. Ya aku tekan di. Alah teko Afi ku mau lho. Oh alah. Kayak roti. Oh alah ya untuk Afi. Iya, ayo ya. Iya. Senengane anakku mbek bojoku rek lumayan kayak Elif, tekan di. iki teka Afif kayak jajan. Ya Allah. Wis yo, tinggal amen. Enggak. Ya wis Mbak ya. Iya. Lah iya, kabeh padha teko wae Afif lho. Ono opo ngono lho. Ngono iku ya lek wong sugih akhire diparani, kesenengan bawa apa rono dikeki apa. Dikeki apa kok akhire padha rono kabeh. Ya ngono ya lek wong sugih kabeh ngaku boloi kabeh dhisik kok pas wayahe dhek gak Afif gak duwe walah kabeh musuhi kabeh wis ngene ku anjene nek dunia iki.